Hati-hati. Dene sayembarane sapa calon loro sing kuat lungguh gambar Maison Danu kursi Gading Kencana Demang ya kuwi kang bakal jumeneng saka Siap ya. Nuwun sewu. Kula matur niki. ya Dene calone sultan iku enten kalih. ya Sing nom kalih sing tuwa. Monggo panjenengan ngawontenaken sayembara sapa sing kuat lungguh niki sing ditetepi dadi sultan. ya Kula mboten njaluk. piye Sing lungguh dhisik ya sing kuwasa. ngono ya Nggih. sayembara lungguh kursi Gading diurut sing tuwa Sing tuwa dhisik dhisik. lagi calon sing nom Nggih. tak turuti Ngoten nggih. Gatok. mundur sik Nun. mundur Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya muqallibal qulub sabit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulub sabit qulubana ala dinik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tenang. Itu terus tenang. Sayembara kawiwitan kairingan gongso munggang. Nuwun disuwuk. Kesane kiat. Iya, suwun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alah, kuale yo. Yes. Hati-hati. Ini wonge lah kabeh diumum Istighfar. Yo, mau lo dahar, lo dahar. piye Surya Wiyata kepiye Katut disambel ngene. Sembrono. terus jalukamu piye iki Nuwun dipun ambali. lho lungguh sepisan urung kuat kepengin diambali Nggih, ora dipun ambali. wis kono
Nggih, nggih. Oh, iya, iya. Akan Jabar Suding. Iya. Ingkang panjenengan paringaken, ingkang panjenengan kalongaken kalih kula niki napa? Kuwi tasbih karo sajadah Saking pundi? ka Mekah Madinah. Niki sajadah tasbih saking Madinah. Iya. Teman. Kaboten kula mangke tetunggal. Lah gua ning kali. Gua ning kaline terak kok. Undar wong bener wong pinter. Kancaku undar. Iya iku balane. Dalam iku. Wis lho Surawiyata. Wis ping pindho. Iki tiba gilirane Trenggana.